turangga mudun. Oh ya. Sik ngati-ati ana pengamen teko. Aku lewetang teko mau ning pojok wetan kono ketemu ning pojok wek kulon kene ya Mi. Sehat-sehat Mi ya Allah. Enggih ta sesarengan kayaan wayu turangga mudho. Niki yo dikasih jalan yo, heeh. Aku lewetang arep metu. Balik, balik. Ya.
Mas Peben nih Mas. Acung mulu kan. Ana dupa dipek. Ngendi ana jangkrik? Urung-urung kok. Dipek siji iki. Mikie siji iki. Iya, iya, iya. Yo, yo, sing blek gendeng. Heeh. Mie iso muni. Ora anyar jukure sing anyar. So. Iki. Ayo, Mas. Opet kono wae kono wae. Op kono wae. Wis, cukup. Wis, Marbrono. Marbrono, Mas. Marbrono, ini. Wis. Nek wis bali, dinget tak erono. Narak salam ki fokus e. Masika. Nah, ngono. Wis nek ana wong weteng sang wulan apa lak bayine brocol dhisik. Ya kan tau kriki tak e dhewe do sepaneng matane. Matane sapa, Dek? Matane sepen iki lho. Anggosa aku apa cukup mata. Berjeka. Yo kaget to. Ripate pepen iso. Ki ana bupane ngene di mek. Mripatku ki nadi. Eh. Eh salam se. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kurang-kurang mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jagrek rak rak jawab, rak jawab. Muga-muga sing nyawuri mbuh surga. Amin. Ah, panjenengan doyan surga. Ya wis, Pen. Awak dhewe mau ya wis ning kene. Saiki ning kene meneh, Pen. Awak dhewe iki bulane Agustus, Pen. Agustus. Kudu bisa nyiapke siji pokok sijine, Pen. Ayo. Terus, Pe. Nyiapke, gajal, kowe nek nyiapake pas anu PBB wis tau sekolah ta kowe? Urung ra tau sekolah. Sing iso. Glek glek ngene iki. Wis tau ta kowe? Sing main jeme. Glek. Nah ngene iki, ya. Aku wis kowe sik apa aku sik nyiapke sik? Kowe sing
Ya wis, aku tak siapa sih. Oke. Yo. Marpe rono. Yo. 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 Yo orang ngono. Santai, rileks karo guyu siji. Ora ngono. Mesem-mesem, mesem-mesem sing ora diapis sithik. Oke. Ana duit, Pak. Ya wis, marpe rono sithik. Sedet. Aku perhatian semuanya. Wis amat. So. Eh, kan wet rada dua wae lho. Biasane sak ora kowe. Untuk perhatian semuanya. Siap. Yo. Eh. Ya wes, jajal kowe, kowe, jajal ayo. Jagrek. Aku nyiapke iki. Ayo, coba. Siap. Krek. Ayo cepet ye. Eh, balen ayo ya balen. Tenanan iki, tenan. Siap, krek. Hah? Eh. Eh, siap kira kok ngono kuwi jangkrik. Kowe wes nyiapke rene. Mumet aku ndak nyiapke kowe. Eh, oh kowe ya. Eh, semuanya siap. Ger. Anteng ger. Ger ki anteng, Bro. Iya. Wis ndeni Pak Tentara iki karo Pak Tentara iki. Isore. Oke, untuk perhatian. Ya, siap. Persiapan untuk semuanya. Himbauan dari kami. Awesome. Ayo siap. Siap. Ger. Nek gerak, nek gerak mesti gue rak gini. Aku ngerti. Gerak rapung. Alah. Ya ya ya. Untuk perhatian semuanya, siap gerak. Iya tuh, rupanya gue codot nih. Ya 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 ya. Langkah tegap, maju. Mundur. Eh, pak, keliru. Maju, depan nih. Pak, di jalan. Ya, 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 ya. Untuk perhatian, semuanya. Siap, gerak. Langkah tegap maju. Jalan. Tugrik, tugrik. Ini biar kau celok. Kere. Hancur. Siap, duduk. Iskawan rawa po, iskawan. Langkah juga maju. Jalan. Iki jangkrik. Tak kira ki ya men nyontoni sing bener. Tanganmu karo ngene-ngene. Ya Allah. Eh yo, yup, grek. Langkah juga maju. Jalan. Duh. Ri. Iki ya padha wae to ora beda aku mau. Ya ora, anu saiki buwe sing nyiapke sinden. Yo, kene iki udah tak siapke ya. Ayo. Wis siap, Bro? Siap gerak. What? Ebi. Happy ta? Ayo bener ta? Ayo. Siap gerak. Piye wis ta? Den. Langkah tegap maju. Jalan. Dengarkanlah. Eh, uang ki satu komando. Nek jenenge satu komando ki kancane ono sik muni ya ora iso. Ora ento. Ora ento ningok-ningok yo. Langkah tegap maju jalan.
gerak? Maju. Oh alah, nganggu gerak to. Jalan maju gerak. Langkah tegap maju jalan, gerak. Wek. Eh, saya ngapik kok. Iki le ngabani wes apik tenan lho. Piye to? Ngono to. Wes ya wes, saiki nyontoni sing apik ya, heeh. Barisane kurang lurus, ya ya. Yo. Siap, gerak. Eh, ora ana sing ngakon geser lho. Urung mangsane geser kok. Heeh, yo. Siap, gerak. Lencang kiri, gerak. Oh, rasik kok. Mbok ngomong ki sing piye no lho. Kaya skenario ne no lho. Oh, nurung dong, ora ngerti kok ngayal. Yo. Yo. Siap, gerak. Lencang depan gerak. Kena prank. Raiso ninju. Hormat gerak. Oh, didon kese. Tak kira iso langsung. Maksudnya ki menyingkat waktu nang iki dadi iso langsung ngono lho. Iya. Nggih, wis atraksi bae wis, Ndi mie wong mie neng kono kok. Wis nyapake jam 12.11 ya. Heeh. Nyampe siap, gerak. Ngono piye? Jalan-jalan gerak. Pen, aku lak wungus oleh wong wedok to, Pen. Saiki tantangan, Pen. Kowe luru wong wedok jobo, Pen. Wani rak, Pen. Iki lho sing tuwa. Jos iki. Wah. Kowe to mbah sing luru kodhong ijo. Penonton iki berarti penonton. Penonton. Wah, lek kowe ra ngerti nek iki enom. Kowe lali joget ngono pen iso ngono. Wah, iki tantangan asik tenan, Des, tapi aku ra wani tenan. Ya wis, Pen. Awak dhewe teko nyanyi, Pen. Ki ketoke aku krungu slenting-slenting gak disawer, Pen. Nek kowe nyanyi elek ora oleh duwe. Ku tak kluk-kluk. Oke, yo sing nyanyi sing. Ya aku ra iso nyanyi. Satru loro, Pen. Jaluke. Satru loro. Temen pe satru loro. Yen kangen ngomong kangen. Rasane kene wae ya. Yo. Dadi eman-eman kupengeni. Are, Pak. Luwih sing tak tresnani tak gawe sandaran ati. Aja satru. Satru wae sayangku. Suaramu entek ki ra usah nyanyi. Yo, tak yo. Idune mundrat kabeh. Oh iki wis nggo golek. Yo, sama teman kita semuanya. Ada Wahyu Drongo Budo kita kasih ada. Apa sih? Satru, loro. Loro. Yo, dilanjut. Aku percaya.
Seneng, Des. Ngerjani wong tua seneng, Des. Apik jeneng iki kok. Ya, semoga. Belas nih, saya kono nonton oleh belas. Bu, halo bu, elah kayak labi kuning elah. Bos, elah duit enti, enti. Rambut lesa malah dicukup duit. Bu, duit enti bu. Alah, alah, kur gini-gini tok. Tekan kuno 400 kilo. Alah, kuno. Ya. Nah, kayak rompulah upat, cukup upat. Jangkrik, cepet. Hei, cepet.
Ujuk-ujuk nyok dewek. Ya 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 ya. Wong rusuh. Wes. Baskome rombok iderno, Des. Baskome rombok iderno, Des. Nah, nah, nah. Kandani baskome kok iderno kok. Yeah.
Thank you.
Ah!